Kakang Gunaseja kaya dene disiram banyu sing dibacem sewindu lawase kae adem ces amarga aku wae lagi netepi wajib saka ngersane Kanjeng Dipati Trenggalek ya Sudebya ngalim netepi wajib dawuh saking ngersa dalem iya ya dawuh niku napa sampeyan nanjekake ana ing nyalas Grebubuk iki ana salah sawijining gerombolan rampok begal maling kecu sak panunggalane jebul ana tenang sampun kapiren saking enggal malah kaporo ratus krungu malah arep munggah ana ing Kadipaten Trenggalek arep njarah rayah darbeke wong desa-desa ing Kadipaten Trenggalek kendel-kendele kok wani njarah rayah dateng enggalek niku nek boten wong pilihan boten wani Gusti niki mula saka kowe Kakang Guna aku ngarep nyandhakake adem ces atiku saben-saben kowe sabiyantu ana ing Kadipaten Trenggalek ora mung rerusuh ora mung begal maling kecu mesti wae kowe uga mikir ya nggih awet galek niku mboten ketang pripun mawon niku nggih penggedene niku nek negarane niku digawek rusuh ayo mesti nek kula nggih lara ati lah Kakang Gunaseja inggih aku njaluk lelangi atimu keringetku sak tetes pinaribasan sadurunge aku munjuk ana ngersane Kanjeng Dipati ing Kadipaten Trenggalek aku njaluk sabiyantu mbok ya kesira bisa nentremake swasana ing Kadipaten Trenggalek kalebu ana ing wewengkon Trenggalek ya ana ing alas Grebubuk salah sawijining gerombolan rampok begal sing dipandhegani Surategel nami sampean boten ngucap jaluk turun pun nek kula ngertos kula ingkang badhe damel tentreme negari Enggalek yen ngono aja nganti kesuwen mundhak ngombyawara tumindak Surategel munggah ana ing Kadipaten Trenggalek njarah rayah ana ing desa-desa ngoso kula sing ampun tiyang-tiyang oh ya wis pangestu yen Kakang arep kula tak suwun pamit Kandaku rak tenan to. nggih. Nah, iki ngarep aku nandhake kepengin mulyakno. Yo. Wong kuwi yen tok dadi begal rampok. Sapisan. Dadi gethingane wong. Sing angka loro kuwi mesti diancam karo wong penggede. Lah tenan to. Yo. Nah. Ki ngene. Ya ra, katem ben wae aku ketemu. Karo Gustine Patih Enggalek. Wes dhewe
dhewekne kandha nek perang karo kowe mlayu ibrit. Salah ora mlayu kok pateni. Ah, Salah keplayu. iki sok kakon kuwi dadi piyayiku. Wis dalan sing endi wong kaya ngene kok. Piyayi Gung. Mesti kowe bingung to. Ayo bingung wong jenenge nang desa kasane ngene urip. Nek ora ngrampok ora ngarah mangan kok iso dadak Nek piyayi. manut karo aku kelakon. Kuwi tenan Kak. Tenan. Wis ganti dalan piye? Aku tak manut. Nah, Gustine Pate mau kondo. Dilike nek aku iso nyekel rampok kabeh njur ndak sewake bakal oleh ganjaran. Duh HP mateni wong iki. Iki HP Sampeyan mateni ngawur lho, Kang. Nah, Cacah mau wong ngerampok. Lah, Iku wis dilakoni. yang wis dilakoni gelem kok malah arep saiki Sowan-sowan lho. sok ngangkat. Iki nyet apa blorep aku Nah tenan. iki lho. Pikiranmu sing landhep dengkul iki. Lah mengko nek bocah-bocah nganti dipidana, anak bojone mangan apa? Pati galek iki ora ana sing dipercaya kadogo aku. Terus piye jajah? Mengko nek kowe bakal dipidana ora bakal duwe pidanane mung aku dalu. Kowe kabeh takon dadekno prajurit. Kuwi tenan to ora? Tenang. Loh, nek engko lisuk wis aku kok apake wae gelem. Nek ngono lah. Carane yo ngene iki mau. Warat repo berang. Tunduk kok malah kuatih. Lah tujune rame-rame. Mesti ora krungu marang omongane wae dhewe. Wis, saiki ayo suwaken tanggane. Marang sira Kakang Regenopati. Penaning kula ingkang sowan Kanjeng Dipati. Sowanmu marang mangayun jroning Pendopo Agung Kabupaten Trenggalek. Padha becik caket. Pikantuk berkah pangestu paduka lirikalis ing sambiku. Nanging Kanjeng Dipati, rikala semanten kula kautus niti pirsa utawi nanceh agung wonten ing alas Derbubuk. Wonten salah tunggalipun gerombolan rampok begal maling. Pranyata saestu wonten kan. Cetha ana Kakang Setyonegara. Diajeng Prameswari. Dawa tinimbalan Kanjeng. Sira garwaning pun Kakang ndekake
Swanan Agung ana ing Kabupaten Trenggalek ndak suwun kanthi uga midhangetake apa to mula bukane dina bisa Paseban Agung kegawes ana swaning Kakang Sedyanegara suwun ndak parangake Pangestuaken jauh panjenengan Bapak. Kakang Regilopati Sedyanegara Tinimbalanku. yen kaya ngono kabar iki mau ora kabar sing kaya wara nanging tetelo kabar iki mau kasinyah Leres. daging Kakang Sedyanegara Kang Slira tundak ana ing Gunung Serbukut kalamun wis tetelo ana sawenanging grombolan rampok begal kang gawe pakon ana ing alas Serbukut apa kabeh iki mau rasira ripeh sarana aris dimen ing Kabupaten Trenggalek aja nganti ana kesah. Waduh Kanjeng. Boten kirang-kirang anggen kula ngripih dhateng gerombolan rampok begal ingkang dipun pandhegani Surategel. Ampun ngantos nganakaken pangorbanan ingkang langkung ageng. Iya. Kula ripih kanthi rembakan kanthi alus piyambakipun malah meguguk boten kenging dipun emotaken. Keprananing Bronto kula boten saged lampah malih. Punubiaken sagung piranti prajurit wonten ing Kadipaten Trenggalek ingkang supados nyekel gerombolan ingkang dipun pandhegani Surategel kala wau. Bener. Kalamun dheweke ora kena dindakake. Pancen perbulan Wasiso ndak pasrahke marang. Nanging nyuwun pangapunten saderengipun. Kula mengu mangertosi prajurit ing Kadipaten Trenggalek kathah pangorbanan. Ampun ngantos pangorbanan kala wau ngembet dhateng tiyang cilik ingkang boten ngertos bongkot pucukipun perkawis. Mila saking menika Kanjeng Dipati nyuwun pangapunten saderengipun prajurit Kadipaten Trenggalek kapeksa kula unduraken kan. Yen ngono mundur saka peperangan. Rumangsa anggrong penggalih. Bareng panjenenganku midhangetake marang unjuk pelapuraning Kakang Regilopati Sedyanegara. Kalamun prajurit song ing Kabupaten Trenggalek mungsuh aking para begal lan rampok ing kono padha mundur song ing madyaning peperangan. Ning nyuwun pangapunten, Bupati ngendika ingkang kados ngaten kawit dipun wiwiti pucuk ngantos pungkasipun ngisor pepuntonipun kiyambakipun angsore yuda. Sedaya para kawula dipun kencangaken. Kiyambakipun kawon Kanjeng. Mula sangka kuwi apa satemening anggonku nyekel marang perintahan ana ing Kabupaten Trenggalek. Kena pacoban sangka murtating para begal lan rampok ing kono padha gawe isrup ana ing leladan kabeh. Ampun ngendika ingkang kados ngaten jaran sedaya ngaten ingkang nguplosaken maringi coba ingkang kados ngaten kalih panjenengan. Parikudune pun Kakang kudu tangguh. Tetek ngayomi sekabeng para kawula ana ing Kabupaten Trenggalek. Cik, sakmenika ngaten kemawon Kanjeng. Bupati ngendika ingkang kados ngaten menapa begal kala wau minggah wonten ing ngarsa panjenengan dipun tangkleti kemawon. Ngono. Lungguh sawantara. Mangesta. Kakang Sedyanegara. Wonten dawuh tinimbalan. Sawising peranganing prajurit sangka ing Kabupaten Trenggalek padha kalindhi. Mula sangka kuwi titianku joli jempana cepak kita temonaning para Nyuwun pangapunten, kula wonten dika napa kaliyan panjenengan. Bupati dipun tangleti langkung rumiyin menapa tasih minggah sedaya para begal menika kamedhapok malih panjenengan badhe jengkar kiyam. sangka gemaning ati merga para begalan rampok
wani nyilani dadaning bupati ing Kabupaten Trenggalek. Kalamun orang gelak laku kepengin nemoni para begal longko bisa menang ing Kabupaten Trenggalek. Leres menapa ingkang dipun aturaken ingkang garwa Kanjeng. Menawi panjenengan jumangkah piyambak pinaribasan sardulobat ngobetaken jantanipun. Ngobetaken mustakanipun badhe ngurekaken jagat. Pramila kula aturi sareh Kanjeng Dipati. Insiren kalangkung rumiyin. Kadipaten Trenggalek tasih pikantuk kanugrahaning Gusti. Pelajar kula saged pinanggih kalian Kakang Warok ingkang mapun wonten ing Siman. Kakang Gunaseco. Kula suwun sabiyantu kula bilih kemutan yen saben-saben wonten rusuh namung Kakang Gunaseco ingkang saged merantos damel. Balimung nedya bakal suwan ana ing ngarsaku. Durung kelakon munggah ana ing Pendopo Agung Kabupaten Trenggalek. Ing kono ketemu kelawan Kakang Warok Gunaseco sangka ing Kasih. Leres piyambakipun hanya gai sabiyantu dhateng prajurit Trenggalek nanging Kanjeng ngantos dinten sak mangke boten wonten kabarosanipun Kakang tandang-tandangipun Kakang Gunaseco. Yen kaya ngono sawanara diranti jroning Pendopo Agung. Karya wulang mamatane wongang kula patut lamun mreman demane pinurutan ring Kula Kanjeng Dipati. Kaya wis ana sowaning Kakang Warok Gunaseco, sira ndak keparengake lenggah. Diajeng Prameswari. Insi dawuh. Iki kalebu keluarga sangka ing Kasiman Kakang Warok Gunaseco. Insi. Mula ndak keparengake lungguh. Pangestuaken dawuh. Kakang Warok Gunaseco. Kula Kanjeng Dipati. Sowanmu marak mangayun jroning Pendopo Agung Kabupaten Trenggalek. Sawising aku nampa dawuhing Kakang Setionegoro, ingkang lenggane iki sira nyaguhi apa kang dadi dawuhing Kakang Setionegoro. Kang sira supaya nambal rengganing praja ing Kabupaten Trenggalek kegawa sangka murtating sekabing para begal lan rampok ing kono padha gawe pakuwon ana ing alas setu. Menika saestu dawuh saking ngarsaning Gusti Pati. Lajengaken kula nyetakaken dhateng ing alas Rebu. Iya. Gustine Dipati kula pinaringan kamugrahan saking ngarsaning Gusti. Kapara dinten sak mangke saged nyepeng sadaya para grombolan dhateng ing alas Rebu. Mbok wis kelakon sira rangkir. Sampun menika. Kakang Warok Gunaseco Kula tinimbalan. ora ketang kebiwahe nelakake gunging panuwun sing tanpa pindhan. Rening kabeh para begal wis kelakon. Kok suwagi ing Pendopo Agung kang slira tak keparengake lungguh. Nistakaken dawuh. Iki sanak nate weruh marang bupati ana ing Kabupaten Trenggalek. Lagi ngerti wujuding Bupati Trenggalek. Ya iki Dik Bill Ngalim sing lenggahi gambaring keprabon ana ing Kabupaten Trenggalek. Dengan menika Kanjeng Bupati nggih pangapunten ingkang kathah. Aku bakal nyuwun pirsa sing jeneng Suramantala kuwi. Nggih kula menika Wis Suramantala. Sing Surategel, nggih kula sing Surawani. Oh. Ijih tok. Cilik nanging kendel. Suramantala, Surategel.
Suramantala, Ih, aku tak takon. Kowe nganti duwe tumindak nggih ki mangsa. Tumapak ing wewengkon Kabupaten Trenggalek, mapanmu ana ing alas rebuk. Nganti ke gawe gerombolan paribasan 1000 cacahe kareman sing kumpulake. Kowe tumindak sing kaya ngono kuwi, kowe kuwi ijeh Joko apa Duda apa ya ndek bojo? kula pun gadah bojo. Wis duwe bojo. Nggih, Bojomu siji apa loro? malah setunggal. Lho. Siji. Nggih. Suramantala. Aku tau krungu nak Suramantala kuwi ndek bojo, nanging bojone jare mati. Iki tenan apa ora? Malah sampeyan niku kabar mboten apa niku lho. Kabar sing ora cetha. Kondo, nek bojomu bongko ya kok bongko. Sing mati yo ben mati aja diungkit-ungkit. Perkara bojo mati kok mau kiri. Wong sing urip yo jaki sing nyawisi lho. Piye? Sing nyawisi jaki urip-urip. Layak mau rabi. Mau kono anak kene anak apa? Proto kiloko kuwi. Bakok. Wis. Nak kowe ora duwe bojo. Kowe nganti gawe gerombolan. Kuwi sangka tumindakmu dhewe apa ana sing merintah? Aja aku takon. Ana sing merintah karo kowe apa karemu dhewe? Kondo. Kondo. Hei, ana sing ngakon? Wonten sing akeh. Ana sing ngakon. Nggih. Nak pancen ana sing merintah karo kowe, kowe ngaku. Nak gelem ngaku kabeh tumindakmu, mengko ana pangenteng-enteng tumraping paukuman. Sing ngangken calon bojone kula. Ya. Sing ngangkon calon bojone kula. Sing ngakon calon bojomu. Nggih. Bojomu sing guri. Nggih. Tumindak sing kaya ngono ki bener apa kleru? Nggih, bener Bang. Ampun, wau mau dibejeke kalian niku sampan bejeke meneh. Ki upamane ora tak ngonokno, aku sakit kasdan kowe tak kandhani. Oh nggih niku sakake nggih mboten nanti sing upah. Ora sing ngopeni. Nggih. Mulane kowe ora ngerti marang larangan niku. Iki siji iki sampe kowe Joko apa di bojo? Nggih, kula Joko. Joko. Nggih, Lho kowe ndek tumindak sing iki karepmu iki piye? nggih enten sing ngongkon. Yo sing merintah. Enten. Sing merintah sapa? Sing sapa? Plirak-plirik. Kondo kuwi sapa? Kondo wae nek kowe ngaku enten. Kahanan kasih. Kahanan. Kahanan iki sapa, Tik? Kahanan iki niku rumah kula. Kahanan iki sapa? Nak desa mriki mboten wonten sing Ora jenenge ora sing kahanan. jeneng kahanan. Kahanan iki kalbu keluargamu apa tanggamu? Nggih, mboten. Ora. Kahanan kuwi sapa? Kahanan niku kahanan mboten gadah duwe. Malah mateni wong. Lho ngono kok singkat-singkat ben perkara Pepet. Perkarane kowe kepepet, terus mbok jenake kahanan, nganti kowe tumindak rampok. Layak ana bocah perawan sing mati ning kalen jare mbok perkosa karo kowe ya. Iya. Kalau nggih, kalih niki. Wah, Kalih niki niku. Hah? Kalih niki. Sing marai sapa? Kakang. Lah kok dilebel iki derek. Sik. Kowe Surawani. Kowe yo kendel lho. Yo tukang merkosa wong. Mateni wong. Niku punjere nggih teng mriki. Punjere yo. Nggih teng mriki. Ayo, Kakang Wehno aku kula timbalan. Rering tumindak nggih ki mangsa. Ana ing Kabupaten Trenggalek sabda sing wis dak tentokake. Sapa kang luput marang paugraning negara Trenggalek nampa pidana. Lajeng kersanipun Sapa kang gedhe labah-labah ing negara ing Kabupaten Trenggalek kuwi pantes nampa ganjaran songersane Kabupaten Trenggalek. Dene Suramantala Surawani luput tak hukum 5 tahun suwene. wis manut. Ora tahun kurang suwene. Ora manut dubyake mutia. Kanjeng Dipati mbok ampun 5 tahun.
wis kalebu angger-anggering negara ing Kabupaten Trenggalek. Kakang Dihukum iki kepenak kok. papan ki kuning dalam Pak penjara. Jangkep 5 tahun tak jabel. Kakang warok gunuset yen tok pancen ana kawigaten kalenggane dak keparengake matur marang panjenengan. Rening panjenengan sampun sabda Brahmana Raja tan kena wola-wali dandang. Iya. Janjane nek saking pinangki kula boten leres nanging sampun sabda kula namung sumangking nanging kula nyuwun Kanjeng. Tiyang ingkang wantun damel gegeri negara kala wau nitik ngendikanipun kepepet saking ing kahanan ingkang tanpa gadhah pedamel. Mbok menawi wonten lila legawa leganing Kanjeng Adipati ing benjang medal saking ing pagunjaran pinaringana pedamelan. Kakang warok gunuset. Iya. Yen toh babakan kabeh keluarga grombolan maling sing dodo marang kaluputaning kalamun besok wis jangkep 5 taun. Yen toh pancen dhewene kepengin golek pegawean panjenengan aku ora bakal kabutan. Kabeh ing mengkone bakal tak penggalihake. Matur sewu kasuwun. Nanging Kanjenge rene dateng ing jalek sampun kentrep. Kaparing kula tak nyuwun pamit. Wangsul dateng ing sipan Kanjeng. Durung dhisik kena bali ana ing desamu sak rampunging aku sarembut marang Kang Slira. Wonten rembakan maca malih Kanjeng. Sawantara ndak keparengake lungguh. Nggih, aku dawuh. Diajeng Prameswari, Dawuh tinimbalan. rene sliramu minangka dadi garwaku ndak suwun kanthi banget. Kakang warok guna sejo. Gedhe labuh labete ana ing negara Kabupaten Trenggalek. Ndak suwun kanthi banget. Cut ganjar napa? Sing pantes lan jumbuh ndak paringake dening Kakang warok. Wonten dalem sewu Kanjeng. Kula menika garwa panjenengan nek tiyang ageng ngaten tuturi kaliyan tiyang karo. Kula namung sumarah kaliyan panjenengan. Warok menika badhe panjenengan paringi ganjaran menapa kula namung nderek. Ngono. Apa tesebabe nganti aku nyuwun ketimbangan marang sliramu? Aku kuwatir gek-gek mengko aku ngucap kleru. Terus sliramu mesti bakal duka kalawan kono. Mestenipun kados ngaten menika trep mungging panjenengan ngendika sareng kaliyan kula. Ngono. Syukur-syukur ya. Lungguh ya dia. Ins. Gagang sekinuku. Tinimbalan kula Kanjeng Diwati. Rening Kang Slira minangka patih ing Kabupaten Trenggalek. Cetha nek Kakang warok gunus. Sejo kuwi gedhe labuh papeting negara ing Kabupaten Trenggalek. Aku nyuwun kanthi banget ganjaran apa sing pantes bakal tak paringake dening Kakang. Panjenengan boten kinten-kinten labuh-labetipun Kakang Guna Seco tumrap negari wonten ing Kadipaten Trenggalek. Duh Kanjeng. Menawi panjenengan sukani bondo donya arupi dhuwit yen to anggenipun ginakaken Kakang Guna Seco mboten saged tartamtu saged enggal telas nanging Kanjeng saumpami panjenengan angkat dados prajurit sajaipun nggih mboten pantes Kurang wawa. Inggih. Terus lajeng kula piyambak ugi bingung lajeng dipun paring ganjar punapa kok kula nggih
Yen bingung kaya ngono. nggalaken ganjaran dhateng Kakang Duna Secakala wau kae. Yen kaya ngono sumendi marang panjenengan. Menawi piyambakipun gadahi anak lanang dipun ajokaken udakara umur 12 taun, Kuwi pantes didadekake dados prajurit tinggal. Ya, yen kaya ngono pendha sawantara. Monggo. Kakang Waraduna Seco. Kula Gusti. Aku kepengin miterang kowe ijeh keluargamu jangkep. Tasih. Bojomu biyen kae ijeh. Tasih. Angin namung rabi sepisan tok. Aku ki ora percaya nek rabimu pisan. Lho nggih, nyatane ingkang kula jawab namung mboke minten sarasan. Lho, kok mboke minten? Nek ngono kowe wis duwe anak. Sampun. Anak- Anak kula niku setunggal naminipun Suminten. Oh, wadon anakmu. Nggih, Wis anak lanang. mboten kula piren nek sampean iki gerenang jeneng kalih Gustine Patih. Nek kula duwe anak lanang ajeng sampean dadekke prajurit. Iya. Kula mboten arep-arep ganjaran. Ngono. Aku percaya. Ngono. Nek kowe ora arep ganjaran sangka ngresaki, nanging aku duweni parifirma kalawan kowe. Anakmu Suminten wis udakara pirang taun? Nggih ngancik kalih dosa niki. Wis 20 taun. Nggih. Wis ngancik penganten nek ora kleru. Menika leresak penganten iki. Ngono ya Kakang Waraduna. Kanggo ngawekani ngragetake paseduluran ing Kasiman Parandening Kabupaten Trenggalek. Kalamun kowe tak ganjar wujud Prabiya bondo donya sing akeh. Nek nganti kleru anggonmu nggunakake, tak kira bakal kono entek. Sebab apa? Ora ketangkepi wae kowe kuwi turasing para begalan. Lajeng Sing ndak karepake kowe bakal tak jak besanan anakmu Suminten bakal tak jodohke marang putraku. kok radiku mambang. Anggen kawula nampi. Mergi napa to? Panjenengan satunggalipun Adipati kula namung sak pangison. Iya. Mangke gek wonten rasa gelo ing wingking Kanjeng. Kakang Waraduna. Kaweca ing lisan. Ora ketang aku sawijining bupati. Mundhut putra mantu mung atasing anak sak warok. Ndak jumbuhake marang kahanan sing wis kelak. Ing Kabupaten Trenggalek kelakon tentrem. Kegawa sangka labuh labet. Nak sangka karepku wong bebrayan ora diukur cendhek dhuwuring pangkat lan derajat. Mung sangka ati marang paitan. Nek ngoten dipun genah, nek boten wonten rundeling ing ati. Nak penggalihku ora ngono Kakang. Matur nuwun Kanjeng. Niki ngaten iki. Namung tiyang yo niku lak dereng ngertos perkawis niku. Iya. Kula tak gagem mulih dhateng ing Siman, kandha dhateng ing Kulawarga. Nak kaya ngono gelak laku gancangake perkara iki ndak keperangake bali ana ing Kasiman. Ayo kula suwun Kinario basa. pamit. Ya Jung Prameswari. Sajak mesgul atimu sakwising Kakang Waraduna Seco ninggalake sangka ing Kabupaten Trenggalek. Ana Punten dalem sewu panjenengan menjuga kalian Waraksiman. Perkawis panjenengan badhe ngejak bebesan. Jalaran putra panjenengan menika sedaya ngendika panjenengan boten mangertosi. Mengke jur kaget ing penggalihipun jur kados pundi. Anek kula ngaten ibunipun namung Sumarang. Ning
sampean aku diajeng Prameswari. Lah ji jenengan niku. Sing gedhe pangapramu. Panjenengan ngendika sedaya ngendika panjenengan kalian Warosiman putra panjenengan boten mangertosi. Nek putra panjenengan derek pisowanan agung lan kanjeng. Ya sing gedhe pangapramu kula sangka prayogane akta utusan kelawan Kakang Diponegoro. Dimen nimbali marang putramu Pangeran Surat. Si menika malah apres sae. Kakang Tinibalan kulo kan. sira ndak keparengake nimbali marang Atmaja Pangeran Surat. Ora rontang bae pangestu. Ya Mas sedang kalem doyan Marang putramu Pangeran Subrata nisan gawe caosana pirsa. Ing nyuwun pangapunten ingkang prasaja pantes timbali menika panjenengan jalaran panjenengan ramanipun kersane mangertos piyambakipun kanjeng. Biasane nak putra kuwi manute karo ibu. Nyatet. Ing saderengipun nyuwun pangapunten. Iya iya. Are tinibalan kulo kanjeng. Pangestuku tanpa nono. Lari kanjeng. Sanget ing pamundhi kula uga saged ndadosaken rajaki kahanan kula. Sowan kula wonten ngersa panjenengan boten badhe ngicalaki trapsanipun negari ing Kabupaten Trenggalek. Simbah pangabekti mugi kula. Wis tak tampa gawe lektur penggaling ibu. Iki yo nggih. Aja kaget ing atimu. Ibu Darama mungkin bali lawan sliramu. Ning ana wigatimu nggih sliramu. Kanjeng Ibu, estunipun leres dadosaken kecut ing manah kula. Jalanan kula menika katemben wonten ing dalang kasatriyan, gegolang olah kautaman, olah kaprajan, paranjene olah kasastran. Dumadakan wonten rawuhipun Paman Patih ingkang saking pangandikanipun kula kedah sowan ngabiyantara ngersa panjenengan. Wonten wigatos menapa Ning kanjeng? kabeh mau kewajiban rak wis rampung. Pangestu panjenengan. Wis ora ana sing nguciwani. Kabeh tata praja wis rampung kabeh. Ning punten dalem sewu kanjeng. Kepiye? Ning penggawe kula boten tegel kula ngendika ingkang kados ngaten. Jalaran pripun pas panjenengan kemawon mengki penggalipun dereng mangertos dukat. Kudune pun Kakang Waloka kelawan putramu. Ya. Yen kaya ngono tak keparengake. Tole Pangeran Subrata. Tinibalan kula kanjeng. Yen Rama midhangetake kabeh aturmu katemben nata uga rampe babakan satriya-satriya ing Kabupaten Trenggalek wis padha rampung. Sedaya jejiban kula sampun kula ayahi. Mbok menawi panjenengan menika badhe ngiti pirsa wonten ing dalam pesajian tartamtu mboten badhe ngukuwa dhateng menawi. Ora doleh nak Rama pitaya marang sliramu. Ngono ya. Nganti sliramu ndak timbali supaya ngadhep ning ngersaning Rama, mung satemening ana wisan. Kanjeng Rama sesembahan kula menawi sampun tetelo anggen panjenengan menika nimbali dhateng kula wonten kawigatosan mbok menawi sedaya menika magepokan dhateng kula nyumanggati panjenengan enggal-enggal dawuh dhateng kula. Ya, mung ngono ya, Le. Wigatining Rama bakal dawuh marang sira. Paribasan Rama nggone nyekel marang rodaning pemerintahan ana ing Kabupaten Trenggalek. Nganti tekan saiki kaya dene kurang kono. Wis ora kuwowo nyekel marang rodaning pemerintahan ana ing Kabupaten Trenggalek. Ing pangajap Rama Dole, Rama bakal lereh ke Prabon. Rama mung trima
Rama dadi Brahmana ana ing Kabupaten Trenggalek. Nah, sangka kekarepaning Rama sing bakal ndak jumenengake Pangeran Pati ning Kabupaten Trenggalek kuwi ora ana loro. Jangkeping 3. Mung siji sing bakal tak jumenengake Pangeran Pati ning Kabupaten. Lajeng menika sinten Kanjeng? Mung siji seliramu, Ger. Pangeran Subrata. Kanjeng Rama sesemban kepiye? Kula nilake dening panuwun tanpa pepindhan menawi ing ari kalanggan sakmenika panjenengan sampun minikaya dhateng kula. Sinaosa kula menika dereng kuntas anggen kula olah kautaman wonten ing bangunipun paulakan. Nanging sedaya menika saking pangandika panjenengan kula namung sindika dhateng. Wis sagut nanging tulis. Sadurunge ing sliramu ndak jumenengake Pangeran Pati. Rama garepe panyuwun. Lajeng menapa ingkang dados panyuwun panjenengan? Kowe bisa nunggak semi marang panjenenganing Rama lan Ibu. Besok kelakon jumeneng Bupati ning Kabupaten Trenggalek. Aja pisan-pisan darbe tumindak mbancinde mbancilatan. Dadi Bupati kudu bisa ngayomi. Yen wis bisa ngayomi kudu bisa ngayemi marang kawula. Kang angka 1, sing dongkat angka 2. Nek pancen ke bisa nunggak semi kaya dening Rama, kowe kudu palakrama, Yer. Menawi panyuwun panjenengan ingkang kaping setunggal menika tartamtu badhe kula pati. Nanging ingkang pungkasan menawi kula menika kedah palakrama pun pangapunten lho. Kepiye? Jalaran awit kula gesang wonten Kabupaten Trenggalek kula menika dereng ngantos saged dados salah satunggalipun wanita. Saya kula menika nggedetes kula dados salah satunggalipun wanita. Jalaran wonten batas kula menika tasih sepun sanget. Kula tasih kepengin sanget wonten ing bangkunipun paulakan ngala wentah sedaya katentreman pranatan wonten ing Kabupaten Trenggalek. Pun Rama pitaya nggih. Kang Slira sawijining satriya. Saumpamane durung nate tepung, durung nate caget marang Kyai Wadon. Iki aku percaya. Ora kitangkep ya wae yo, Nger. Nek pancen kowe tetela, durung duweni pilihan sawijining Kyai Wadon. Nanging Rama wis duwe pilihan, bocah wadon sing ayu rupane. Panjenengan sampun gadah titikan salah satunggalipun wanita. Menawi kepareng sinten wanita menika? Nah, ngono ya. Nek pancen ki kepengin weruh lan kepengin ngerti, bocah iku ora ketangkep ya, bocah ya ayu. Nek pancen ki kepengin weruh, bocah wadon sing bakal ndak pacangake marang sliramu. Kuwi suminten anake Warok Gunaseca sangka ing Kasimandore. Suwinten sanipun menapa sedaya pangandika panjenengan menika sampun panjenengan kegalih kanthi weningipun crita kawicaksana. Menawi panjenengan menika badhe njodokaken kula dhateng seminten namung sak anakipun Warok ing gunung wonten Kekasiman, pangapunten. Ingkang kaping setunggal menika menapa boten badhe damel lisih asma panjenengan. Ingkang kaping kalihipun sedaya menika tartamtu badhe damel asoripun derajat panjenengan minangka sesembahan wonten Kabupaten Trenggalek. Monggo dipun penggalih langkung rumiyin. Kagi Subrata. Sadurunge ing kaweca ing lisan. Sadurunge kabeh wis tak penggalih kanthi sucining ati. Nek Rama duweni panggreba wong jejodohan kuwi mau aja nganti diukur cendhek dhuwuring pangkat. Nek kanggoning pun Rama ora bakal ngasorake marang asmaning Rama ora. Mung sangka kekarepaning Rama ing Kabupaten Trenggalek bisa ayem tentrem. Sepisan sing angka 2
nggoning paseduluran ana ing kasiman parandening Trenggalek aja nganti pisan. Mula nganti kelakon kowe bakal tak jodohake marang Suminten merga gedhe label-labete negara ing kabupaten. Kula ngertos Rama, menawi paugeran wonten ing Kabupaten Trenggalek, napa malih panjenengan menika panguwasa sesembahan ing Trenggalek kedah ngayomi adil para marta wonten Kabupaten Trenggalek. Iya, nanging sedaya menika ngenani kapribadhen kula, napa malih ing mangkenipun kula kedah bebrayan agung saking pamanggih kula. Menawi tiyang ingkang bebrayan agung menika kedah nggadhahi raos tresna setunggal baka setunggalipun. Kamangka kula menika dhateng Suminten tepang kemawon boten, menapa malih kula kedah nggadhahi raos tresna. Menapa sedaya menika saged kelampahan menawi ing bejang kula bebrayan agung dhateng Suminten menika saged langgeng sakaminipun. Kaki Pangeran Sugeng kula sadurunge kabeh wis tak penggalih wong jejodohan. Nak kanggoning Rama wong tresna kuwi jalaran sangka kulino. Nak pancen saben dina kena kowe gelem ngulinakake mesti bakal ana rasa tresna. Mula ndak suwun kanthi banget kabeh iki manak pancen pun mangun perintahing Rama. Aja nganti nggawe lengseming pun Rama. Kowe kudu manut ndak jodohake kelawan Suminten. Nyuwun pangapunten saderengipun Kanjeng. Mboten atus kula menika badal kaliyan panjenengan Kanjeng. Nek saestu kula mboten saged meksa dhateng batas kula. Kula mboten sabar. Wira sako. Apa dawuhing Rama jare kembangun reh perintahing Rama aja nganti nyebat sangka ing paugeran. Nanging pungkasane Dole Subrata. Kowe kandhut marang ibumu suwening 9 sasi 10 dina. Lahir wujud priyamu, wujud ponang bayi. Bayi wancine nglatri tetangisan merga ngelih ibumu tata merga ing tangga teparu supaya jangkepi anggonmu daharan sabuni. Merga mesake marang panandangmu direwangi sin marang tangga teparu merga kuwatir marang sumber. Sepisan sing bungkak angkala. Kowe cilik digedhekake. Kowe bodho tak pinterake. Sangka kekarepaning Rama, kowe bisa mbales budi marang dawuhing Rama. Nanging pungkasane ngendi karo Pangeran Subrata? Kanjeng. Kula tresna dhateng panjenengan dalah Kanjeng. Minangka tiyang sepuh kula. Nanging sedaya menika ingkang nglampahi kula Rama. Ngerti. Menawi kula menika kelampah dedawan dhateng Suminten, menapa sedaya menika saged ndadosaken puntaranipun negari lan langgengipun bebrayan kula. Saya-saya kala mangsanipun putra wonten ing Karabadesan wonten ing Desa Kasiman. Menika anakipun Warok Guna Seco. Tindak tandukipun tuminbakipun tartamtu badhe ndamel wiranipun. Cukup. Aku njaluk kanthi ati. Sepisan meneh jawaben kanthi suciring atimu. Kowe gelem apa gelem ndak jodohke kelawan Suminten? Kula mboten saged. Kula mboten saged. Kowe ora sago. Kelangan ndok siji ora apa-apa. Kang Mas, Ya, kaya ngeten iki lho. Panjenengan tiyang asepipun Kang. Wau kula pun ngendika kalian panjenengan wola-wali. Jalaran kersane bocah karo kersane wong tuwa niku mboten pas. Ya. Lah nek kaya ngeten iki panjenengan badhe maringi kalungguhan, panjenengan badhe maringi jodoh bojo. Lah niki pepuntonipun kiyambakipun boten kersa. Jalaran menapa Kanjeng? Kiyambakipun boten ngertos wanitanipun
saking tembung luputke kelawan aku merga Pangeran Subrata wis oncat sangka ing Kabupaten Trenggalek. Karo-karoan panjenengan ngendika mestipun purun. Ning panjenengan taros piyambakipun boten kersa. Kabeh iki mau nak ora ulang-ulangane ibune langka iso kedadian semua. Kula ingkang jalari. Kanjeng. Subrata menika putra ingkang nurut kaliyan tingasuhipun. Tindang tanduk napa kemawon panjenengan kersa napa kemawon piyambakipun ingkang lados. Kirangipun menapa jenengan piyambakipun boten ngertos pawonganipun bocah wadon sing arep panjenengan kersakaken piyambakipun dereng mangerti. Angge kagul penggalihipun. Perkara ora ngerti satemening bocah iki mau kaya ngapa. Lho nek ora kurang-kurang kok maringi pirsa marang putramu. Maringi pirsa panjenengan ngertos bocahe mriku boten ngertos Kanjeng. Lah nek pancen dhewekne manut perintah wong tuwa, mbok yo kabeh iki mau apa to sing didhawuhi Rama? Kudune manut ora kaya ngene iki. Sampun Kanjeng. Kelangan doksi tok niku lho sing dados penggalih. Mergo kagoleng atiku. Mulane nek aku kelangan ndok siji ora apa-apa, sing waton ibune Jet perkara siji gampang tanggone aku. Pripun kula kadang Pangapunten. jenengane kula. Kakang, Diponegoro. Kula aturi ngrajut Bramantya panjenengan Kanjeng. Kula aturi sareh, kula aturi sabar. Senajan to meniku perkawis kapribaden kula warga, kula badhe nderek urun rembak kula mboten wantun. Ning panjenengan kedah penggalahaken dhateng ingkang putra. Sakmenika sampun ngoncati dhateng kamulyan wonten Kadipaten Trenggalek. Medal saking pendapi agung lajeng kados pundi panjenengan? Ngono Kakang Diponegoro. Ngrancake lelakon iki mula Kang Slira ora keparengake bali ana ing dalem kepatihan sangka dawuh pangandikaku sira ndak perintah ana ing jroning kasiman ngaturana Prabiya ngiras pantes perkara iki aja nganti kawistara mengko bakal tak penehi nawala sing bakal ndak ripta Kedah wonten ing kasimanan. Kula tambahi panjenengan. mampir ana Prabiya. Ya Mas, gawe sakar Yen kados ngaten panjenengan menika badhe nglajengaken prakawis badhe nglamaraken karyan Subrata. Prabiya sing tak paringake dening Setya Bangsa kanggo nambal wirangipun Kakang sepisan sing tumpat ana ing sajroning Prabiya sing tak kripta nawara kemawon bakal murungake nggonku bakal bekesanan Oh, yen kados ngaten panjenengan mintu Prabiya niku kersanipun piyambakipun penggalihipun Prabiya. Yen kados ngaten kula namung sumarani kaliyan panjenengan. yen kaya ngono ayo sira ndak nderekake manjing oleh saged banget Salah